Wes, duk saiki ngopi kene apa nge-es ben pikirane padang. Iya toh? Iya. Ono Linggo. Linggo. Salah sih. Nanti wes. Parkir motor. Oke. Wes pesen, Bro. Burung. Bu, es teh. Kali. Kok es teh? Lah apa? Kamu jaremu ngejak ngopi. Oh, iya. Wah, Monggo kecakaken. Eh. Minum. Nah, kamu ngopi to, Lek? ben pikiranmu adem. Ngono lho, Lek. Ki adewe loro-loro. Iya ta? Wah, kena giados iki. Ben adem pikirane. Oke. Oke. Pak. Padang. Seger. Iya, Lek. Kowe lho, Kehidupannya mau bareng iki, Lek. nyapa? Nah, Salek. Ayo. Bocah ibu sing duwe iman, ngade wong Islam. Iki. Oh, nggih, Bu. Adewe wong Islam, sing duwe iman. Kalau omong-omong madak kayak kiai saiki, Lek. Nggih ketemu. Apa sih, Lek? Oh, beda. Oh, betul. Seger, Mas. Lek kurang ya gitu, double. Ojo gampang ngono kuwi, timbok. Ora. Lepas bundel. Pikirane sing padang. Beh. Lampek teko. Wes. Ngopi no, Lek. Ngopi kok nge-es. Tah, Lek. Ben Kong seger. ora jane iki. Ben seger. Kowe kira tak ben. Angen-angene ben seger. Piye enak apa iki? Dewe nek kabar apa? Ana apa? Moro-moro teko adeke. Sajake nyawang kowe kok galau to kowe. Nemen kok iki mengke wis arep gantung diri yo. Kuwi nyapa? Ngangel. Perkarane apa? Cinta neh. Cinta no, Pak. Kalek ra. Kalek ra. Alah. Cah gendeng to Indarono, ngono Indarono. Kapan BO gelem e? Ayu ra. Mening no. Ndih ndelok fotone. Iya, golekne yo. Endi? Ayu apa ora? Kok gek lanang. Mening ra. Mending iki. Piye, masuk ra we? Sok iki. Ndelok. Loh. Beh. Ki kaya Bu RT to, Man. Masuk ora? Mosok men dhek kesulitan ekonomi. Ya RT keadaane kaya ngono ra tak diopeni kok. Bah iki perlu tak omongi, iki mesti terjerumus lek ngene iki no. BU kuwi. Mosok BO iki WA-ne. BO ya BU. Weh. Iya to ki. Tak omongane iki cah iki. Mesakne lho, mesakne RT. Lah aku piye? Ya kowe wis omong ngono dhewe. Mesakne. Nomere kirimen mahku. Nang tak jabrine tak omongane. Sing apik. Setongko tak jabrine dhewe. Mok BO e. Loh, BO piye to? Tak japri tak omongi ngono kuwi ndak apik ngono BO. Wis iki mung ketok. Wis yo. Piye iki? Telepone piye? Mening lho iki. Ngene. Lu kan jaremu ngoy aku wis ki kiriman nang ngene aku wong RT kancaku tak omongane no. Oh, open iki. Kuwi gak kena semono uga. Kuwi WE kanca, WE RT Lho kuwi. dhek ya BU kok. Tunggu tak ceramane. Tak omongane. Yo ora tak ceramane Ya, ya, ora apik. Tak omongane. Tak omongane. Tak japrine wis kok. Nomere semok kirim aku to.
Tak jabri. Tak foto-fotone sing kuwi mang kirim pisan. Ini ya. Wis aku tak isik lene ya. Ya, Lek sing bayar sapa iki? wis to gampang. Wis mlebu Iki kok. Kirman iki. Tak ngomongi anu sik yang tak dhisik. Kene wong enek kok. Oke lah. Kene wong enek tenang, tak utang Nek enak wis mari aku. Aku tak mulai sik. Nganti weh. Joh, bar dikirimi nomor, dikirimi gambare wis di open BO weh. Ora, apa tak omongi wong tak. Wah, kurang ajar. Iki nek bayari. Wong enek bayar. Beh, kayak piye to iki? Wes sobek musuh iki, munyok-munyok iki. Iki mending ya dijabri dhewe no. Eh, Mending kaya ngono. Ngomongi iki cicipi dulu. Kok di reject terus? Wis, engko wae, tak hubungane neh. Mending iki. ketimbang dikalani Kirman, lu tak capek dhewe. Iki mending kok ketimbang didalani Kirman lu tak capek dhewe iki. Lumayan iki. WRT bisakah kita ketemuan hari ini? Di hotel mana Bu RT? Nah, kok bales sih? Oke, siap Bu. Masuk iki. Wis enggak sido galau aku lek carane ngene. Lumayan lah. Ayo. Oh, Kowe mending open BO. ora le. Ora le. Ora yo. Aku petak selama yo ora le. Open BO. Ora, Le. Le delok. Kilo. Open BO. Ora le. Mbok diomongi kancane kok, Mbak. Diomongi piye maksudnya? Yo, lek ngono kuwi terjerumus. Aja sampe terjerumus. Gak apa-apa. Kowe ngomong BO. Ora. Meneng to? Parah. Parep ora? Wah, kok tak ngomongi. Halo, mau cawe video ya. Iki ketoke ya mending ya bocah. Apa tak jabri dhewe mathuke? Timbang diwene kunyuk-kunyuk kae mang. Jangan jabrine lho. Rah. Kare ngandi kowe? Loh. Jogging no, Pak. Enak didoi. Tak mau ngene no. Piye, Pak, enak apa? Lungguh kene lho. Bosan rodok rono no, Pak Kirman. Tak didoi. Iki mung cah-cah arep open BO kenal ra ya? Loh. Iki Bu RT iki. Loh. Wani open BO dhewe raja-aja aku iki. Mune ora. Cah-cah mbok kemes semayanan nang ndi hotel jane kan. Weh, aku ini sebagai sahabatnya aku yo malu no lek carane ngene iki. Peh, Rusek emang wis budal emang karo lek semana neng ndi, Pak? karo Pak Gendebo nang hotel ndi ra paham. Bae, yo sembrono dhewe kancane ra dijak. Yo wis, Pak. Nurun ngono kuwi lho, Ra. Ora apik ngono jadi turun, Ra. Piye to, Pak? Ngene lho, Pak. Wong wedok yo ngono kuwi mang kaya Bu RT ngono kuwi. Lek wong lanang kuwi kedanan wong wedok sik abot bojone. Lek wis kaya Bu RT ngene iki, lek wis abot wong lanang wis lali karo bojone. Yo lek wong lanang duwe gendaan wong wedok kuwi cek abot karo bojone. Lah lek wong wedok kuwi engko lek wis kadung ucul ngono kuwi wis angel Pak didandani, Pak. Wis tak golekane. Ya ngono, Ra. Pengingen ora penak karo kancane dhewe. Aku yo malu ngene iki engko dadi kancane pengen sahabat. Ngene wae. Ya wis, Pak. Dadah. Yo.
Lho Bu. Lha kok cepet men to semuanya jam 2 ya nek sekolah lho. Semayan karo sapa? Karo aku. Nek mung iso to. Aku wis kat mau ning kene sik, kok semayan karo kowe aku ki mlayu-mlayu dhewe. Lah ki mang karepe BO. Sapa sing BO? Sampean no tak BO. Karo wong tuwa sing apik lho omong aja sak ngono kuwi Ya rasane. iki lho. Iki sampean tak BO muni yo. Iki fotomu iki. Foto sik. Lho, lha iki lho. Sido apa ora Iki iki? foto lawas Iki sido sik. apa ora iki? Iki sing tau tak unggah ning Facebook kae iki mesti dijikuki bocah-bocah ra genah. Iki wis suwi kuwi. Kowe entuk kondi? Ya mbuh nek Pak Kirman kae mong. Jarene Bu RT apa BO. Matamu kene masane lonte apa piye? Ngomong karo sing apik. Lah iki sido piye iki? Bu. Iki Bu RT aja kaya ngene. Mending no iki, demen no iki. Pak Gendam. Loh, sampean kok teko kene? Bah. Yu. Anu e. Apa iki? Yo open BO ngono kuwi. Kok open BO, rusik mah ya kandha ngono. Jane nek apa tak Gendam? Loh. Lek iki ra potene aman open BO, man tak japri. Wih, jedeg-jedeg aku keri lho, Lek. Walah kuwi foto lawas Pak Gendam. Ora kadung saupeh dan berhalusinasi lho aku mengisan. Kuwi foto lawas Oh, Pak Gendam. oke ye, batinku. Karo cacah paling kuwi yes digawe ra genah ngono lho Pak Gendam. Makane sampean lek ning FB aja peh. Foto-foto ngene iki wae kudune enggak mau nggane ning FB. Lah dicimuki ora garangan kuwi no. Nek sampean ya foto-foto ngono kuwi. Aku Pas ya- sama sing foto aku. Aku ya demen. Hindar ono lho Bu, tenan. Alah kuwi mau ya ngono kuwi cacah. Alah, mbuh. Wis Pak Gendam. Lah ya kadung aku peh. Batinku lek gelem tenan ya ndak apa-apa jane. Bu RT. Ndi to Bu Irah mah bentar iso wiran. Awakmu nang kene suwiram. Tak goleki lho ket mang. Kok ndi kowe mau? Kowe kok iso open BO kowe? Matamu lak mung sing penak cangkeme. Kowe sembrono kowe open BO dhewe ra ngajak-ajak aku kowe. Lak mung sing apik. Deloken iki pre nomormu iki. Ki gambarmu ki, deloken ki. Oh alah kowe mau rusek karo Pak Gendam ki ya cerita kok kuwi open BO. Kowe kudune ngejak aku lek ana kuwi ya budal dhewe wong dhewe lho kanca. Edan kabeh. Lha kowe oleh ngene ya aku ora no. Aku ki ora open BO. Kuwi iki fotoku lawas dhisik tinggi dijikuki cah-cah ngono ki cah ra genah ngono kuwi. Delok kene nomere padha. Iki nomormu to iki. Iki duduk nomorku, tapi iki gambarku, tapi gambar lawas ra. Jajal telepon nang. Iki nomere sapa iki berarti? Jajal ditelepon. Wis ngene. Yo diselidiki ya. Saiki dhewe goleki Pak Kirman karo Rusek. Oh iya, karo Pak Gendam kaya nyepetan ngono. Yo goleki ya. Alah, ora iso ah. Kis lek, bosek kis kok. Ya wong. Memang iya, tran iki. Ya wong. Open sopo? RT. RT sopo? RT lho. RT sopo lho? Iki lho tak Ngene? Ngene open BO. Bojone coloke? Oh. Koclok open BO. Tenan? Aku geger ya kabeh. nyang lho. Ben geger ya. Walah mek tipu-tipu ya. Sopo mau aku sih? Ndom karo Rusek. Kok ya gelem ya? Wah, ben urutane aku Geger. oh kuak ngono lah, kowe. Tak ndek nek. Fotone iki. Bayo. Ya nyang lho aku. Ki yo ngene-ngene bae. Tapi aku nek ngene. Kuak ngono menjan. Jumbrek. Iku mesti geger iki lho. Nyapa?
Yo, aku kan gur jadi tipu-tipu. Modelmu yang ngono ya. Ben kok ben golek rene ngawut Pak. Man. Weng. Ngapusi. Aku kampleng yo. Weng nesu cu. Wah, ngawur. Berarti yo Itu nomor siapa? yo lek aku nemu lho kuwi Mas iki. Sing apik. Ngawur. Foto lek aku nemu. Kadung kene demen Jadi aku di privaten nomormu. Kena sik. Kalau kumpung kelumpuk neng kono kabeh. Ada kan? Lah kan rusik. Kelakuane sapa kene? Sik tak telepone njajal iki. Iki to dolanan. Wow! Pedes. Man, telepon, Man. Telepon ngapamu? Gole. Pak, kowe rincet to teh. Ora. Halo. Koe tibake biang keroke. Sapa ngobrakne aku open BO? Des mutuk. Iki nomere tak terima tak telepon tibaran nomere Pak Kerman lho. Iya aneh-aneh. Bojone RT lho iki. Iki foto lawas kuwi. Neno. Open seto. Iki apa? Maksude takono sing genah. Apa open BO ya? Lah kok Pak. Lah bakal apa ngono? Tapi bakal Pak kok. Gambare Ya, kadung demen halak sing apik. Sing apik.